bisa kabur dari kamera. Hah? Sudah tidak bisa kabur. Pet, kepet, pet, pet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki, dilanjut kurang. Omongane, dilanjut kurang. Engko, pause dhisik di pause. Bismillahirrahmanirrahim. Dari ini mas gede dulu ini lamar awakmu tipi munggu awakmu botong popo orang apa botong popo kayak tikus gue ya tikus tikus gelikit tikus yang bantar tayul langsung kayak tomat dengan izin Allah kali terus kemudian Allah alhamdulillah. Enggak, kalau tampil ya. Kalau tampil ya. Ya wis to. Biar ngene. Kalau tampil keluarga saya itu salah. Salah. Dan ibu ugi calon pengantin yang berarti. Kok kok tak sungkan sesuai. Ya kok ono lho. Aku wis. Ada nomor kaku ge. Kok kok wis jam iki ada bojoan. Kok iki. Kita akan taruh gedang ini sana lagi Sarban Madiun dipun tampi kanti reno ikhlasnya pun panggali asap ngeplok asap kepet asap ngeplok ke saki ngeplok ya yang jelupan ke saki berarti lamarannya pun dikeplok lagi ya. Wong dengan aku lamaran itu si angin-angin. Aku dikontokoran. Alhamdulillah dadah niki. Pun setengah saking antawisipun kekalih keluarga sampun sambung rinaket unggah diangkepah bajeng awan-awan ketempakan yuk yang ngisor gini kupu ini belum enak ramadah bobi ini apa kaya ibu saking kupu ini belum enak ngarokok ini rasa ngorokok tapi menengi rasa kuku butuh aku ngomong-ngomong aku tak mau kupu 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 rokok langsung tak lain lagi kupu mati Pak Bibi nang dindinggon cacake wis gak jowo ane pokoke. Pokoke ya panggah guyon. Nang dindinggon. Nang dindinggon ya panggah los. Guyon ya. Wong urip kula. Ada dia. Aku lho. Nek ora hormat kemarin. Nang arep gono kok. Nang gak ora kok. Lamaran jadi gemeng, Bu.
kon warung dhewe iki. Kamblok ibu pindho lho. Aku ibu pindho. Ora wae. Kamu apa, Pak ya? Ibu nah ra. Ora wae. Entek iki kon. Hah? Lah iki jenenge sitok kok. Napa Bu Yupi? Kalau kalau ngerti kowe muni piye, Pak? Wong, Pak. Niki kula ajare, Pak. Lirik mawon. Barok kemana barok ya? Rok, barok, barok, rok, ini rok. Belum makan barok. Barok kurang nggak barok? Gede gini. Mas, mas barok. Belum mas barok. Eh mas, tunggal satu lagi. Oleh kayak. Ya nih. Sudah. Lupa. Ganti nih, pindahin lupa. Lupa waduh tuh udah. Ganti serap. Oleh serap nih. Baru. Baru. Warak nol nih, warak nol. Los. Iki apa ta, Dok? Ngomong Eh, mik lu, nyapa? Mas. Guyumu atsen. Pak, Pak. Kurang kali, Pak. Kurang kali. Mami, suruh badok iki, Mas. Komplok iki. Komplok kan lu ya. Ngapa lu yung, Dok? Ora enak. Ampun, ampun. Ora ngomong iki kan iki pin. Ngomong. Ngapa kan lu? Lupa ya lo. Ya wis garek goblok. Udah mangan sik muncer-muncer ra bedro. Iki yo. Namung nyemprot iki. Nah niki, nah niki lho. Kalau ini iki. Ulat lagi sitok, tomblok telu. Itu nih kok. Dua kali deh. Ya iki lho asline. Dikelik to, dikempit. Dikempit tutupi pupu. Emoh deke. Emoh. Nanti kita ora tambah ya to. Umpane kuwi ngomong jujur. Ngomong jujur wis nek tok lho. Jujur le. Tenang lesu lho. Lah iya, sambatmu nek mobil lesu lho. Iya, iki jujur aku ya. Awet budal gak karep mangan gak oleh karep gak sampean manan dene apa to ya wes aku budal piye nek aman kok tak ngene ya diopeni awet omah ki wek dalan ki wis kemrucuk ketemu saya tapi tak empat ayam wis kemrucuk tenan berarti aku berdosa ya gak ora berdosa ora lah ngomong kenangan kita akan dulu untuk dua kalinya jadi kedua kalinya ya. Kedua kalinya oleh-oleh dari Marucai ini endingnya cik gawa nih ayo foto kabeh Wes bro, sampean yo iki lamaran iki gembeng semoga mantap sampean. Wes ben kono. Nang ejo kono. Pun. Pun ndang tepuk mriki ono, Pak. Ono.
sedih. Lu sedih nang ndi? Di aku iki dikongkon ndang rabi karo makku. Lah iki kudune malah semangat to ya? Ora to. Keinginan. Keinginan rabi apa ora? Ya duwe to, jodoh ini ndi? Lah selama ini lho kok jodoh ini berusaha apa ora? Enggak. Urung ya. Lah wis sampe ini ya. Urung. Urung apa? Kok cita selo aku. Cita selo ya. Tapi enak sih mendambakanmu di sana. Lah wila. Sih, anu menurutmu piye? Jodone kobong. Eh, kobong. Oh, yang weton to. Bukan, Andi aslinya buta ya, Lek Mas. Jodone kobong, Andi. Andi jodone kobong ora. Weton itu kan kobong nak rupane elek aku iso nglalekno tapi rasane sih gak iso. Lah, iki lho mesti skok gel pro. Wis dalam weton, Bro. Pokoke terima kasih. Mesti skok gel pro ya Andi ya toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton vlog saya di Warung Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.